Dear Mandil. Jeng, cek wisu kok sekolah kene to? Iya, Enak apa to jeng isu-isu harus rene? Jarine motormu nyar yo ndi brokane. Mosok ra metu belas. Walah, emang rene iki majiki aku to. Del piye? Ayo. Lha kok ro? Ya ora kok. Sopo sih ngomongi? Ada deh. Motor lagi tekan ndek ini ya wis padha roh to. Lah makane kuwi pupu lagi teko ndang dibrokoli. Lah terus rene arep kerja aku nang ndi? Ning kono ana kafenya Rawame. Ayo. Sik to, aja saiki dana kenakalane gong cair lho. Lah terus kapan ki? Sing tuwenang ya lho jeng panggah tak ngengei ya awakmu ki. Tenan lho kita enteni lho. Iya, beres. Mbak Yu, arep rendi to? Apa tadi? Arep rendi to Mbak Yu? Arep ngidul ana lagi. Lah motormu jenenge nyar ndi ta? Lah kuwi ta ning kono. Walah, kuwi ta. Aku lho arep ngedokne motor kok, Til. Motor apa ya? PCX sing gede kan lah. Sing regane luwih larang karo ngono. Ya wis aku tak rono sik ya. Hati-hati. Apa to Del? Alah, kuwi lah warung sebelah. Oh. Nyapa melok rene iki lah. Oh, panas lek man kono. Lah patra jagung dipeper oleh panas. Yuk, dulu lek man. Ya, man. Kerja aku ki piye? Wis apik urung? Ya lumayan lah. Cara misalkan bon wis pantas urung lek man. Cuma lagi sedina lho, Kris. Lah kok wis bon. Rambut cekelan lek man. Ya wis. Ya wis aku tak nenggone ayo cek ya. Napa lek man? Ngomong lah aku arep golek es. Lah aku yo melok lek man. Ya ayo tak kene. Ayo. Ya apa to lek man? Ya bose ning ngarep to. Piye to iki? Nah, jarono. Lah jare kon ndek guri. Gimana situasi to saiki? Ra enek bener blas. Tukaran ajane apa to? Iki lho, rewel tak nyimpan. Pesen apa lek, Man? Aku nganu. Apa ya enaknya awan-awan nih? Aku es teh. Es teh karo lebu klis apa ki klis? Teh hangat. Oh iya, sik lek Man ki saurenge tak doli. Aku tak omong sampe dek iki lak mari tuku motor cash to. Utangmu sing winginane ki lho sauren sik. Sing tuwenang e lho yuk. Pancen dino ki mengi rencanaku utang kuwi arep tak lunasi kabeh. Jajal pira ta utang kuwi totalan? Sik lek Man tak delokne. Ki lho 230 ki lho ya, jane dhewe. Beh, lek man, mosok nyaur utang ijenan. Mun aku sisan ya. Walah, kowe njaluk dibayarne pisan. Lah, nggone genjik ki pira yuk? Gone muklis wis saiki lek Man, 70. Oh, ya. Ya wis yuk. Iki 300 karo nggone genjik iki, kuwi turane pengen kabeh. Susuk piye ta lek Man? Pas iki. Lho alah, tibano pas, Lis. Klis tehmu. Suwun Mbak Yayu. Yo. Iki es teh lek Man. Oh iya. Peh jan sawegel yo es teh ning nggonamu iki. Men masa mbek kuwi tok ki lah, gorengan ki ora apa-apa ki. Tekno ki. Cek anget wi. Eh? Enak. Ayo. Gorengan piye lek, Bang? Lah, gorengan lembut ngene iki piye ki taune ki engko? Piye to lho ya kan mbok Ayo. sak sendok ya karek ngitung to ngomong. Beh iki gak bijinan ki, Klis. Ki persendok ki ngedol. Ya. Ruwet iki, ruwet. Gak ada jago gak ngene ta Klis nyayu iki. Ya yo, biasane tekak ngene Mbak Yayu. Lah wi lek jagone akeh glepunge sing Oh. saiki. Lah nek sing kempal kan akeh glepunge sing akeh. Oh, Wi lek iya. enak jajan. Asli iki berarti. Enak Yo iki. asli no. Ya jajalan, Klis. Sik panas jene bluke kok ngene kok iso. Alah Iya, wis Man. biasa mangan panas-panasan. Tak jajale lek man. Ya. Sing nom sik ku nek enek bahayane. Ya. Sing nom sing kenekan ngono lho. Ya.
Piye? Wah. Panas Lekman. Panas. Panas, lagi mateng. Wah, ya, wis aku kowe. Bah, Aku tak ngombe sih aku SCC. bah. Kayaknya apa tangkongkonan wila ada mbok gasak kabeh harus bayaran. Aku iki asline iki menggoleki ote-ote yo rene tapi anake dadar jagung iki nggon Cek aku. isuk golek ote-ote dhewe kono lho. Bebek. Ya wis yuk. Iki mang pesenanku sing ki mang pira totalan kabeh? Kuwi teh muklis 5.000, es teh sampean 5.000 dadi 10.000. Gorenganmu pira klis iki, Mang? Aku loro tapi cuwili Mbak Yayu. Lah lek man pira iki, Mang? Aku mang anu sitok punjul saugel yuk cumwili. Berarti kabeh 15.000 kuwi lek man. Lah, iki kan berhubung utangku sing ndek wingi-wingi kan wis lunas to yuk. Lah sing pesenan dino ki mang kita mulai dari nol lagi ya yuk. Mulai dari nol lagi. Maksudmu nyatet neh ngono ta lek man? Iya yuk. Tapi kan sing penting utangku sing wingi-wingi kan wis lunas to. Ora ngono ta, Klis? Iya Lekman. Ya wis yuk ning ngono. Aku tak mulai sih ya. Ayo mulai, Klis. Ayo, aku pamit sih yo. Ya. Utang neh. Sesuk utang neh. Ben utang neh, dino utang. Nyaur utang. Piye to? Masane kene ra kolaan kok piye? Halo? Ya, Sampe ning ndi ki? iki jeneng dalan. Aku arep takok ya. Apa ta, Mas? Sawah ning lor kali ku lho wis panen porong to. Panen apa? Lah kok ya ditanduri jagung to? Wong jagung rong kedok lolop kabeh ngono no. Walah. Lah aku pengen motor ya, aku wis kadung DP 1.000. Lah koyo duit gambar belung tinggi bayar di somben. Lah terus piye ngene iki? Pokoke tanggunganmu lah ya. Mau aku gak mau tahu, pokoknya aku pengenku motornya teko rene, aku pengen numpaki. Alah mama, yo ben ae. Emoh, aku pokoknya mau kalah karo mentil motornya nyarok. Alah. Piye to mama? Wis pokoknya golek ana ubetan ning ndi kono aku wis gak mau tahu. Pokoknya aku merui motor teko. Ya wis ngono ae, mah karepmu. Alah, kok gak enek diskon toh? Alah. Lekman. Lagi napo? Alah iki lho, goleki majalah otomotif ki lho. Oh alah. Lekman, aku arep takon. Nah, Sepedaku po ning kene. sepedamu. Sepedaku lho Lekman, sing biasanya tak nggih bakon lho. Ya ning kene sepeda pancen akeh, tapi nek sing sepedamu ya ora enek, wong kabeh iki sepedaku kok. Nah jare ngayuk wingi enek sepeda ning kene diparkir ning kene. Lah sepedamu sing piye ciri-cirine ngono lho. Trail lho Lekman. Sepeda trail. Heeh. Lah nek ning kene ya pancen enek, tapi kuwi nek tuku. Tukune sapa? Ya ini ki aku tuku nggone gemuk sepeda kuwi. Lah kuwi sing kok nggone gemuk kuwi lho Lekman. Lho, ya kuwi ya statusnya nek saiki ya sepedaku wong wis tak tuku. Lho, sampean tuku. Ya lagi DP pancenan urung lunas. Ya wis, tak jiko Lekman yo ndi sepedae. Le. Lah dicipok piye? Lah terus piye? Lho, sepedaku iki nek DP-ne 500 lho. Aduh, aku pas ganti tuwe Lekman terus piye iki? Lah nek kowe pengen jipo ya ijo ana DP-ne paling ora. Aku pas gak nyekel tuwe Lekman. Lah jamba wong aku ndene wis ngetone dhuwit 500.000 gone gemuk ngen DP peda welek kuwi lho. Ganti iki kan gemuk iki. Iya, tapi nek kowe pengen jipuk ya jipuken salah nelek ning jero peda kono alergi aku wis ini. Tak golek gemuk sih Lekman. Ya,
Rawat kok gemuk iki. Lah kok Rene to wong kae? Duh, nyapu ya gepeng Rene isu-isu iki. Jelas golek motor wi. Duit wis entek pisan. Lah ngopi enak-enak napa kok ndelik banang. Kene lemuk jagongan. Lah. Gepeng. Dene. Sesuk wis kok kene. Iya. Wong arepe genahne urusane. Urusan apa to, Peng? Kayak ora roh ayo aja gaya. Mo jane sepedaku ki napa mbok kayak ngene lek man. Anu, bakso milih. Mbak Sum. Iya, bakso milih wino. Lagi apa ya, Mo? Anu, wong ndek iki nek pengen ning pasar nek peda digowo mentil jian. Oh alah, sing ngongkon Mbak Sum. Iya. Lah ndekno aku napa dijaluki dhuwit bareng karo lek man. Jadi duit apa, Yo mbong aku ngene jarene didol, iki tak konggone gemuk ngono. Anu wino. Duit sewa. Ndek iki tak sewakne. Wes pokoke aku nggak mau tahu. Aku njaluk duit 500 tak gawe nebus sepedaku ngene lek man. Wes aku nggak mau tahu, Mo. Pokoke kudu enek. Kira-kira kapan enek duit iku, Mo? Ki ngene lho lek Peng ceritane. Iki no duitnya lagi mau gung bersatu ngono lho. Lah sing jujur ta mbok gawe apa? Anu ki no duitnya tak nggih sedekah ning omah lor kono lho. Sedekah piye to, Mo? Iya, ngesong wit lho. Lah terus piro sebagai ngesong? Iki sing 300 sih tak nggih ngesong. Lah sing 200. Lah sing 200 tak nggih sedekah ning nggone anu. Sedekah ning ndi? Iya, ning nggone mbak-mbak sing mandu lagu wi to. Ya Allah, gemuk, panggah goblok ketewe, Mo. Kuwi ngono jenenge duduk sedekah, kuwi ngono jenenge nyawer blok. Beh. Wes aku gak mau tahu, pokoknya sediakno duit tak gawe nebus ngene lek man. Teh ngelu aku, Mo. Ngelu. Iki duitnya kadung entek. Iya ya ki ngene gepeng. Nek duit belas sih. Kon. Bu, iki wis tak taleng. Ngono. Lah sing nang mburi wis bontasi. Wis Bu, santai ae. Tak dolan sik ya. Yo hati-hati. Penting kri anaknya Kowi. War, tekok-tekok lho Mbak Zul. Masa galam lebu ki? Nang jobo ae. Sampeyan gak nganu to. Boleh karyawan yang elek-elekan ngono to. Golek karyawan kok elek-elekan. Dan aku butuh karyawan yo golek sing apik to, Mo. Lho ngono Mbak Zul. Napa to? Anu Mbak Zul, aku butuh kerjaan lho. Ya kerja apa? Anu kerjamu wis enak no jereke. Iki lagi sulit Mbak Zul. Duit kuwi mocar-macir. Gung bersatu ngono lho Mbak Ya Zul. dicaponi to ben dikelompokne ngono. Iki duwe Mbak Zul, mosok disapu. Walah tak kira domu kecer-kecer arepe mbok kelompokne ngono, tak kelompokne penyaponi. Gak golek karyawan tenan lho Mbak Zul. Ya sepurane mau aku ora golek karyawan iki. Karo anakku lho wis ngatasi nandangi laundry niki lho. Soale nek
Piala Dunia wis mari. Kita tak omongi. Lah emangnya hubungannya karo Piala Dunia apa to Mbak Zul? Ya kuwi kan pemainnya klambine padha reget kabeh. Loh, lah emangnya nek reget nglondrine do rene ngono ye? Ya ora to mo. Lah mosok wong Qatar laundry rene ya di laundry nang negarane dhewe-dhewe to mo. Lah terus nyapa hubungannya karo sampean ki? Lah iya to. Wis golek kerjaan gawe Pak RT kan lho. Wonge pedhete anyar, none butuh ngarit. Peh lagi pusing aku no Mbak Zul. Pusing nyapo? Gepeng lho, njulak njaluk duit ning nggon aku Mbak Zul. Lah duwe utang ya kowe. Yo enek asline, tapi ki yo gak akeh, tapi yo lebih ditogah tagih ngono Mbak Ya Zul. nang dipoki to ben gak ditogah tagih. Lah mangkane kuwi Mbak Zul, tapi golek kerjaan gone sampean. Walah, mo. Piye Mbak Zul? Pangga gak di ACC iki? Wis ora no, lah wong anakku wis popet ora. ngono, Ngiwangi Mbak Zul. aku terus. Iki kira-kira ngene sapa ya Mbak Zul sing enek kerjaan ngono? Apa ya? Duwe Pak RT ne. Loh, masa Ya mbok menawa kan ngarit wong pedhete nyarok. ngono? Hmm? Ya wis nek ngono aku tak ninggone Pak RT ya. Ya, Ya wis Mbak Zul, suwun infone lho. ya hati-hati. Oh iya, omahe Pak RT lah kono ya Mbak Zul. Oh alah, Pak RT ne lali. Acara ini dipersembahkan oleh